Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Ingkang kinurmatan panjenenganipun Romo Kiai Muhammad Burhanuddin Al-Ma'rifi, semoga kita tansah aturaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit ing titiwajib punika panjenengan sedaya lan kula tasih pinaringan kawilujengan karaharjan sehingga saged amrawi pangaosan punika kanthi wonten alangan satunggal punapa. Acara pangaosan injil kasanggih punika panutup. Ngangiti wekdal sampun dungkap titiwajibipun buka pramila sumangga acara pangaosan kita buka sarengan kanthi kula dherekaken maos Al-Fatihah saha Asmaul Husna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtighai mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'allumina kitabal mawa'id fil ahadisil qudsiyah. Ya Allah wa'di hawaijana wastajib du'ana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Iki le nganggo bener to? Nang ki wong iki ya. Kok ora tak penak. Biasane tentang ngene iki. Nek sing omah niku tentengen ngono. Iki wong larang kok iki. Ya.
Nggih dipatit sik kula tak duwe anan. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tut'imuna lan ora iso makani sapa sira kabeh ilaman kejaba wong atngama kang wis aweh pangan sapa wong. Ora ana sing goleke pangan. Kok rondone ndak anake kudu katut mati. Karena wis ana sing goleke pangan. Ngono kok ora dipikir, wong nyatane gelu rondo-rondo ki basan tinggal mati sing lanang mah lemu giluk-giluk kuwi. Mah merusuh-merusuh. Antine iki mah tentrem rondo ya, Bang. Kembian duwe bojo awak entek saiki rondo mak merusuh lemu ngono je berarti rak ya sing goleke pangan iki kudu wong lanang. Mulane nalika jenengan ki merasa benar dengan mempeng nyambut gawe ora salat, dengan mempeng nyambut gawe ora ibadah liya-liyane seolah-olah segalanya niku wis ora kudu ditandangi gara-gara teko panjenengan nyambut gawe. Aku wis nyambut gawe ora perlu salat, ora perlu ngaji, ora perlu ibadah liya-liyane. Ana perasaan ngeten niku neng hisab kiamat sesuk ditakoni kok ora salat kowe. Jenengan jawabane wah ora kober Gusti Allah, masalahe goleke pangan anak bojo. Allah langsung ndika lanas aluka rizqa wa nahnu narzukuka. Qur'ane ngaten niku. Wis dikeki jawaban ket saiki lho nggo. Wong lanang-lanang iki nek ming gara-gara goleke pangan kok terus ora salat cilike, sesuk arep dienggo hujjah. Sesuk arep dienggo alasan le ninggalke salat jenengan nek ditakoni kok ora salat. Walah saya kesel masalahnya ketungkul goleke pangan anak bojo niku Allah langsung nutuk jawaban lanas aluka rizqa wa nahnu narzukuka. Ingsun Allah kuwi nggo makani anak bojomu ora perlu njaluk kowe. Kowe kok ngaku goleke pangan. Ingsun Allah ki makani anak bojomu ora perlu njaluk pangan kowe. Kok dadi kowe iso ngaku-ngaku muni goleke pangan? Le golek nanti? Jajal ning jogangan kono apa piye? Kok isa-isane ngomong ning goleke pangan anak bojo rumangsane anak bojomu sing makani kowe ngono kok ya nggo. Rumangsane kowe. Malah justru wa nahnu narzukuka, justru ingsun Allah sing makani awakmu juga, bojomu ya sun pakani, anak-anakmu ya ingsun sing makani, termasuk kowe dhewe iki iso mangan wae teko ingsun sing makani wa nahnu narzukuka. Haning kula nek tandang biayur ya ora oleh pangan sih. Kula nek ora gedabikan saka isuk ngantek sore ya ora oleh pangan sih. Kuwi hukum duniawi, hukum sebab
musabab sebab akibat. Karena dunya niku kudu ana sebab akibat. Sebab niku dadi syariat pinangka ngibadahi kawula ngibadahi menungsa. Akibat niku pinangka anugrah peparing saka ngarsane Allah. Tindak raga. Sebab niku nek nggon masalah rezeki menungso dokon tandang golek, menungso dokon tandang gawe, menungso dokon nyambut gawe niku pinangka dadi sebab. Syariate ngono kuwi. Lah nalika menungso ki nyambut gawe kuwi dadi celengan ngamal sing sesuk bakal nekake ganjaran. Ora semata-mata kangelan sing ming engko oleh opah dhuwit ki ora kok ya. Ora kakung ra putri sing do gelem nyambut gawe kae, kuwi iki pinangka ngibadah ampuh sesuk kena nggo nyadong ganjarane Allah. Ini jenengan nyambut gawe niku syariate. Lah engko ana akibat saka nyambut gawe wujude nugrahane Gusti Allah sing diarani oleh dhuwit. Ya ora mesti dhuwit, sok oleh liyane barang. Nyambut gawe iki sok oleh werna-werna, dhuwite oleh karo juragane dilalae disenengi. Wong le nyambut gawe sregep, minggu kon mangkat kowe mangkat. Mula bar bedhug tandang gawe dina minggu ngeten iki rampung, oleh bayar dhuwit karo dikai kotak sego. Maksudnya sego kotak, ora kotak sego. Tak benake sik, iki wis arep siap-siap ngeyel. Benake sithik kok bol. Musuh kok niki angel rembuge. Oleh sego kotak, ora kotak sego. Nek kotak engko mung kotake tok. Iki oleh nasi bok. Kok ngerti-ngerti juragane omong karo kresek mburi kae tulung digawa ya Pak. Oh nggih. Sampah. Mungguh juragane. Sampah niku mungguh juragane ning jenengan gawa terus sik kok muni sampah ki apa to tekan omah dumah. Ana sandal, ana sepatu. Bekas-bekas kuwi ning bekase ndek juragan tapi ora bubrah. Isih apik-apik men mbok menawa ora sedeng ta sesak, mbok menawa wis ngrasa lawas wegah nganggo ning barange isih apik gek mereke ra main-main. Wes sepatune wae ana 4 kae, sing siji mereke Kikres. Sing siji kae Skechers. Wes karo New Balance. Mulah sepatu kok merek-merek kabeh. Ora ana sepatu kok mereke sing nang pasar kuwi. Merek kabeh ana Kikres, ana Skechers, ana New Balance. Sing siji sepatu kulit saka Donatello. Wah, lha kene iki gek enom keren masalahe nganggo merek ke mbiyen iki. Nah ora merek ya wegah tenan aku mbiyen iki. Saiki kuwi ora pokro ki ya saiki kuwi aku ora pokro kuwi. Karena tetuku ngono ya wis ora duwe duit. Gaya njajal nganggo merek ya ming rawangun mbok. Sandal ngono ana 3.000 lah sandale we Nevada. Nih, Homipad. Wah. Karo sing siji merek langka jenenge Lili. Merek langka. Lili. Lili iki sing nganggo sing sepuh-sepuh kuwi sprene sing nganggo. Sedo nganggo kuwi iki Lili.
Kebacut sikile panatik lili nek nggone liyane gatel. Walah ana 7 setel sandale 3 sepatune 4 merek kabeh isih digawani nasibok isih tanpa bayar kaya ngono kuwi iki sebenarnya nek dibalekke ning hukum jenenge hukum akibat nek cara menungsa nek cara sudut pandang agama niku kanugrahan aja gaya aja kok jenengan terus ngomong weh lah karang aku tak mangkat mingguwe kon mangkat kok ya ngaji minggu kliwon kita terima tak kalahke kok oh cetha ora usah omong kowe cetha nek sampean minggu kliwon kalahke kok ya terima gliding ning ngerti ya jenengan iso menyang gliding nggawa awak sehat ki sing maringi awak sehat sapa sehat niku sing maringi sapa? Ya sing maringi Allah sih. Oke lho dina Minggu do ora sehat oke. Ora iso apa-apa trima tenguk. Yahen iki dina Minggu yahen iki do ora sehat oke. Tenguk nang ngarepan ra klamben dede kae. Gek wetenge nyempli. Aja gaya jenengan lemune aku tak mangkat. Lah le iso mangkat ki paringi nugroh awak sehat. Le iso nyambut gawa niku diparingi nugroh ning kono dipercaya karo juragane tek jenengan dikai kanugrahan sregep sengkut nyambut gawe aja gaya. Tetep nek dibalekke kabeh perkara niku orientasine nang gone Gusti Allah. Kita niku rak kaya filosofine wong tuwa-tuwa niku ming sak derma nglakoni. Men ora sombong. Urip ki men ora kumalungkung. Mula jajal aja gaya lemune aku teko ketungkul goleke pangan dadi ra kok bersolat tetep disalahke sesuk sing do ngono kuwi tetep disalahke. Dunggahke meneh aja ngrasa mulya sampean. Aja pisan-pisan ngrasa mulya. Iso mulya kuwi sebabe dimulyake karo zat sing maha mulya. Ati aja kok aku ngantek wong-wong kae. Disikapi nganggo sikap rada asor jenengan biyen tau ana ya lemune kiai paudu apa dukun aku ya ora ngerti apa. Angger bengi ngeten niku amaliyah mbuh amaliyah apa. Bolone ya akeh. Sing melu amaliyah bolone akeh. Rampung amaliyah jam 2:30 bengi wae. Iki kiyaine iki tenguk nang kursi rada dhuwur. Karo iki wis dhuwur kono. Kursine dhuwur. Sila metekes kae. Terus sing jamange niku dok antri salaman ro kiyaine kuwi. Kiyaine le omong wangun wae. Pangger salaman ditutup kene. Telu kok le nyucup ki telu kok. Kene karo endi. Ngono kuwi tenan. Maksude sing untir-untir tangane sing salaman kuwi. Karo omong swarga. Swarga. Ngono kuwi wangun tenan kae. Terus ana jamaah gek le mangkat maju ki jongkok kae. Ana jamaah ora melu jongkok, ora melu salaman. Karena jamaah niku kancane dheke, dudu jamaah ngerti kok ya kanca to. Terus lunga. Kono ya grenengan swarga silet lho. Ngono kuwi omong kuwi. Jan ngono kuwi. Lah sing cerita aku ya sing kuwi.
oleh golek swarga, oleh penu. Dhek ngomong ngono ya lah iki kadang kala pengen dimulyake wong liya nganggo statement utawa nganggo tingkah-tingkah nyeleneh sing kaya keten niku iki ketemune nek cara logika jenenge aksi tipu-tipu. Jenenge ngapusi wong swarga iki ora mung cukup melu amaliyah tok terus engko rampungan ngantek direwangi le mlaku kaya wong biyen jaman kita nom-nom nek ngladeni timpuh nika lho mlaku. Jongkok nika ora arep nyerah kiyaine kuwi le mlaku dadak ngono terus nek salaman nyucup ping 3. Wah kiyaine ketok mulya. Ketok serem kae nggo jubah putih kok. Jan nggo jubah putih. Ini swarga. Lah kancane niku trimo menggok ora melu karo grenengan kuwi mau. Lah omong ya kaya mau kae. Lah apa ya bulan baleni, mbaya wong iki nganggo tata krama titik. Mun jenengan kelingane ya nggon kok ngono wae. Nek nggon sing apik ra kelingan. Sakake. Ora mulya rasa digoleki karena nek mulya niku tekane saka Allah. Allah zat sing maha mulya kocap mulyake wong ora kaya-kaya tur mulya donya ora penting. Nek wong niku duwe falsafah akhirat mulya donya ora penting. Deleken para ulama-ulama sing makrifate dadi paugerane kaya ngendikane Sayyidina Ali. Sayyidina Ali niku dawuh dadi wong sak asor-asore wong ning ngarepe para menungsa ning mulya ning ngarepe Gusti Allah. Ati nek nggon donya wong sing paham ora seneng. Dimulyake disobya-sobya, dimunduk-munduki. Karena kadang kala dimunduk-munduki niku sing munduk-munduk sak marai tersesat. Hati nyesatke wong liya sok ora krasa. Oke kok wong munduk-munduk wong ning sing munduk-munduk niki tersesat. Ngantek tersesate kebablasan karena wis hampir saja utawa malah wis mancik ning nggon derajat syirik. Le munduk-munduk niku wis mancik ning nggon derajat syirik. Karena terus mendewakan sing dimunduk-munduki kuwi. Iki gambarane wae. Iki ming ora tenan iki men penak le memahami wae. Ana wong niku iki gampangane etok-etoke. Gampangane fanatik seneng karo kula. Fanatik. Akhirnya anggere ketemu kula munduk-munduk. Arep nyerak kowe brangkang kok. Aku mau ngomong upamane lho ra tenan lho iki. Engko nggo gawe gambaran lho. Arep nyerah kula brangkang. Jenggolek ngetke kowe ra wani ndungkluk terus. Nek wis cerake ndungkluk terus. Wono sing model niki wis over bahaya. Karena ning jiwane niku duwe keyakinan over, engko nek keyakinane ngantek menyamai moho sipate Allah, misalkan dianggap mulya ya menyamai Allah moho mulya, ngantek le mulyake kebangetan. Utawa nek paham Jawa dianggap ampuh apa piye terus ning atine dheweke iki ngarani iki ampuh banget. Nah iki wis sirik ra krasa. Bahaya nek ngono kuwi. Mula oleh nyikapi juyen over. Ngantek arep iso salaman nyerah kowe brangkang. Iki. Terus nduduhke kancane nek ning njaba kae nduduhke kancane. Aku iki pokoke ngalap berkah karo guruku. Nduduhke handphone. Duduhke fotone. Lho, duduhke fotone. Lah kancane sing didudi nyuding kuwi gurumu kok. Iki mung upamane lho.
karo nyudini. Gurumu kok ngono sampluk tangane kok. Ora tudang-tuding kualat. Wah, ora seneng wis. Wah, lah iki sirik. Mula aja seneng dimulyakake wong kadang kala dimulyakake wong iki kok sing mulyakake sirik sok ora krasa. Manut Sayyidina Ali wae. Nek ning ngarepe wong iki pokoke asor ora apa-apa, elek ora apa-apa, ina ora apa-apa. Kuwi ming ning ngarepe wong, ning dibalik ning ngarepe wong kaya asor ina di mana wong-wong niki do ora ngerti, jebul dhek niku mulya ning ngarsane Allah Taala sebabe duwe amaliyah sing marai Gusti Allah tresna. Wong do ora ngerti. Ning dhek duwe amaliyah sing ampuh. Iki jajal gawenen ngeten niku jenengan iki. Ora usah kudu seneng disobya-sobya karo wong ora usah. Asline jenengan iki wali karena di hadapan Allah duwe amaliyah sing Allah tresna, duwe amaliyah utawa duwe ngamal sing Allah niku benar-benar ngangkat derajate jenengan dadi khawas. Ning kalangan menungsa ora dikenal. Ngantek ning pengajian ngene iki ora kenal. Kancane tenguk rada panas ngene ngadeg karo akon kon geser dheke. Le akon kuwi nendang ditendang kempole pupune kok geser. Padahal lali kuwi iki. Ning karo kancane ming ditendang geser. Gek sing nendang iki ya ming ngene-ngene iki wong-wongane iki malah iki. Wah, jan sakit tenan. Pali jiming ditendang karo wong ceng-ceng po. Sakit. Kula mbayangke ngendikane Sayyidina Ali niku ternyata upamane hasil iso ngono kuwi ampuh. Maksude asik hidup itu asik. Tentrem. Asor ina ning ngarepe wong, ning mulya ning ngarepe Gusti Allah. Salah satu perwujudan tingkah karena ra pengin dimulyakake wong ya kaya tingkahe Gus Bah kae. Nek Gus Bah kae rak tampilane ning sak-sake apa-apa mung sak-sake. Karena ora pengin disobya-sobya ning ngarepe wong. Ning nek kocap Allah mulyake nyatane ya mbok sak weneh-weneh tetep mulya. Nek sak meneh-meneh tetep mulya kok ya. Sing nganggo gamis. Nek sing lanang ya nganggo serban jubah, jubahe dawa, gamise dawa, serbane dubel-ubel. Neng ndas nek pancen Allah ra mulyake ya tetep ora mulya. Wong mulya apa ora mulya ora nang nggon sandrangan kok ya. Tok ngendelke sandrangan. Model kok kabeh. Ayo model kok kabeh ora ngendelke sandrangan, ning kok angger ana mukibin. Ayo kabib karo mukibin to kan jenenge. Ngejak salaman, wah le arep nyerak kowe angil kae. Gek nek salaman kudu mak tlesep ngamplopi. Mesti nek mukibin nek ora, ming di plengosi kok ya. Delok nang video-video kae. Beda karo kula iki angger arep nyerah. Kula sing teko kari nyerah ngejak salaman we do alian iki kerep banget wong-wongane. Kerep ora gelem salaman karo aku. Mbuh ndak gudiken apa piye. Pelecehan tenan. Ning ora apa-apa, mulya ora mulya ning donya iki ora penting. Sing penting iki mulya ning gone Gusti Allah sesuk ning akhirat kono utawa saiki ya mungguhe Allah. Lah nek pengen mulya ya rumuse simpel to. Rumuse niku simpel nek jenengan kowe iso ngelola. Nek rumuse niku inna akramakum ngindallahi atqakum.
sak temene wong sing paling mulya ning ngarsane Allah utawa saka kowe sing paling mulya ning ngarsane Allah ya kowe sing paling iso takwa. Iki bodhon. Urip anggere jenengan iso nggarap dadi saya mundak takwa. Mbok asor ina ning ngarsane Allah, ning ngarsane para manungsa, nang gone Allah mulya. Ming takwa kuncine iki. Nek nang umum ngaten iki takwa iki sok-sok nulani sudut pandang umum sok-sok. Jenengan ki apik mungguhe Allah, menurut umum sok dianggap apik. Karena anggapane umum iki ora mesti selaras karo sejalan marang syariate Allah. Dadi mungguh Allah ki apik ning jebul mungguh umum dianggap ora apik. Iki engko dadi ning ngarsane wong ora mulya wong dianggap ora apik kok. Ning ngarsane Allah mulya karena sesuai syariat. Makanya Kanjeng Nabi bener ngendika, semakin wong ki cerah karo Allah bakal adoh karo para menungsa, semakin wong niku cerah karo para menungsa bakal adoh saka Gusti Allah. Karek jenengan ya pengin cerah karo Allah para wong. Nek kula penak karo Allah, cerak ki ning gone Allah, nek karo gone wong jan repot. Angger cerak karo gone wong ngono mung ditarteri punjungan. Tobat e. Mah ming nyumbang gek nek cerak karo Allah ki Allah ora tau munjungi malah ngekeki terus e. Penak cerak ning gone Allah, Allah ki ngekeki ora tau njaluk balesan nek wong iki wis. Dipunjungi ra ketemu wae ditinggal. Titipke sandinge. Wah. Nek kon meneng wae ra apa-apa, terus engko WA. Mau tak tiri sego, tak titipke lormu. Wah, wes. Gara-gara disenengi wong mah pae. Penak disenengi Allah. Nek Allah ki ngekeki apa-apa ora tau njaluk balesan. Makane antara siji karo sijine ora ana tembung iki luwih utama, iki luwih apik, iki luwih mulya, ndak ada. Laisa li ahadin ngala ahadin fadlun. Allah lho sing ngendika iki. Antarane siji karo sijine ora ana tembung iki luwih mulya, iki luwih top, ora ana. Dadi aja gaya. Karena jenengan ki utama duwe kelebihan ning nggon gang iki, ning ora duwe kelebihan ning nggon gang liya, duwe kelebihan ning nggon gang niki tapi kekurangan ning nggon gang liya. Ora ana sing sempurna ta wong iki ya. Wong nyatani ya. Bengi kula ngisi pengajian ten Mangir iko. Syukuran le gawe joglu. Joglu nu apik banget. Omahe yo apik banget sugih tenan. Ya katakan saja sugih ngono. Wes, sing duwe ya lemu-lemu wangun-wangun wae. Jenenge wong sugih kok ya. Beda karo jenengan iki blegere sugih ning awake entek. Iki piye wong sugih kok dadi kaya ngono iki gek kepiye? Wong sugih si awake entek. Gek delok raine saya kempot. Kok sugih lho, wong sugih lho iki. Wae lah nek wong sugih iki tak medine. Lah do grenengan kiwa tengen iki do grenengan. Wah nek nika nek nggon bondo wis ora kurang-kurang. Dadi omahe ombo sing wetan omah apik banget, kulone joglo, mburine joglo niku omah digawe kuno, digawe kae cendhelane kuno-kuno wangun-wangun tenan kae.
Kula ditransit mlebu sing jenenge interior jero kuwi wah jian. Sarwa lek iki le mamah rong anu kulu jenenge lek. Angel kandan-kandanane. Leki mewah kok terus ngulu pangan le mamah rong rata. Mewah. Ning ya kiwa tengen sok cerita, mbuh bener mbuh ora, ana si cerita nek nggon dhuwit oke, nek nggon nyambut gawe lancar ora masalah. Ning kae bebojoan wis 21 taun rong duwe anak. Lho, nek ya kabeh ora sempurna to. Akhirnya ning hidupnya juga pusing. Duwe pepinginan ning urung terkabul, ya pusing to. Iki sebagian dulur-dulur iki anake ting jerdul. Anake ting jerdul. Ya gembol. Ya gendong. Gandeng manggul. Wah nek kae jan subur anake pirang-pirang. Ning ya ora sempurna ngono kuwi ekonomine terseok-seok. Mula anak loro sing digandeng karo sing dipanggul ki mung ngeces wae. Jal. Ora dadi ra sempurna to. Ana sing nyeleneh meneh wong wedok iki. Nek didelok kasat mata kae iki kurang apa? Wong tuane balungan gedhe. Balungan gedhe, balungane ora mjer-mjer. Ora kok cor. Balungan kok cor goblok lho. Cor dhewe balungan dhewe. Iki wis wong tuane balungan gedhe, dheke dhewe ya dedeg piatek karo awake ya wangun kae apik. Awake apik meh kaya Nafa Urbah. Apik kok ya awake. Nih, mlayu yo ning nyatane umur hampir 36 urung payu rabi. Malah ketoke mancik 37 tahun umure, kok rong payu rabi. Rak problem ta kire. Dadi wong urip ora sempurna. Bener iki Allah ngendika iki, antara satu dengan yang lain ra ana sing luwih utama, iki luwih utama, iki luwih apik, iki luwih jos. Ora ana bahasa ngono kuwi. Wong nyatane blegere ayu, turunan balungan gedhe, ora payu-payu iki ya ana. Maksude ra ana wong ngepeh ngono, ora tawakno ngono. Terangke ngarep ngeyel wae ra wis wae. Kene nembungke ra payu ra dida, ra ana wong ngepeh ra tawa ngono ya. Nek upamane sing ngomong ngono kuwi seprene rong dibojo tak dongake sisan lho. Aning wis payu dadi. Iki piye wae? Wong wis payu. Wong tuane sugih apa-apa duwe kok iya dadi bahasane ora payu. Gek sing balungane we ora cetha. Ketoke sengon we pangan renget. Balungan sengon pangan renget. Awake ya ora kaya Nafa Urbah. Awake iki ya ming cendik kitel-kitel kae awake. Raine ya nanggung. Raine nanggung ya ora ayu ning ya ora elek lah. Lah kok malah urung sida umur 20 tahun wis payu. Ketoke mancik umur 18 kok anake wis 3 iki lho. Wae lah iki malah payuhe ndridil wong ngene.
Urung mancik umur 19 kok anake 3 iki sesuk umur 20 anake iso sak losen iki model ngene iki. Ngantek angger liwat ki tangga teparo do grenengan kok. Angger wonge kuwi liwat ki do grenengan. Galu wae umur 19 kok anake wis 3. Sing siji ya le takon wangune, nek ngono kae sing brajak sing ndi ya ayo mpo. Terus takon sing brajak kok dara. Model kok dara. Kok brajak. Mula aja gaya iki salah besar. Allah lengelingke antara siji karo sijine iki ra ana sing luwih utama, aja ngono kuwi. Aja ngono kuwi ora ana sing luwih utama. Sugih ora luwih utama mbangane kere karena walaupun sugih ana kekurangane kan ngono. Kere ketoke kere ana kelebihane. Dadi aja gaya. Terutama ibu-ibu aja gaya. Sugih ming ndompleng sing lanang kowe kemayune ra elok-elok. Sing sugih sing lanang andake kemayune. Halah. Kudu sing ngaji iki kok. Nah iki ora kemayu nek iki kok ya nek kemayu ora ngilo gitok jenenge. Kahanan kok ngono kok kemayu. Nek nggon sugih ngandel. Kaya pinter lemuni pinter nek nggon gang apa sithik ning insyaallah ora pinter nek nggon gang liyane. Pinter bakul urung karuan pinter masak. Ngono ana kekurangane kabeh. Kula sok ngrasa ngono iki kula iki paling pol mentoke nek nggon gang ngaji ora pinter, ming iso maca. Iso maca kula iki nek nggon ngamale mbumbuan. Kula ki ora tau nesu nek jenengan sok ngelokke kula alah lambene ming jarkoni ngono kae ora nesu aku wong nyata. Ya hooh iso ujar ora iso nglakoni ya hooh. Ora tau nesu aku trimo meneng aku. Nyata kowe kok. Sekarang mulane dadi wong urip ki ora kena sombong. Sombong niku merasa lebih dibanding yang lain. Ten mriki Allah ngendika antara siji karo sijine iki ra ana sing ana watak lebih. Aku lebih mboten enten. Sing ngrasa ayu lemune aku luwih ayu mbangane kae. Ayu nek karo fisik kuwi ki engko ki ming mangsa. Ming mangsa tak omongi angger kepangan mangsa dene ya ilang ayune. Kepangan mangsa ilang ayune. Kuwe tenan. Kuwi iki mbiyen wangun-wangun kae lho. Kepangan umur iki lho. Nyatane yo mbasan umur 58. Wah wis. Angger guyu lalere mlebu ra iso metu. Padahal mbiyen nek guyu wong lanang kowe kesengsem. Saiki angger guyu wong lanang trimo alian. Malah gila. Nek ora ayu bagus barang kuwi iki rak ming fisik di mana nanti kepangan umur pendak dina tambah dinane mulai peyok. Arep didandani ya ora iso nek wis peyok ngono kuwi. Mbok njenengan pupuri entek saon ora halus. Tetep ora halus. Kecuali pupure dicampur limfok. Campur limfok terus diaduk terus nemplek niku dempul lit-lit. Nek ra iso mara ning ngene Pak Daliman. Kon dempulke kono
Wah, mesti halus kae. Iya le ngamplas kowe kesuwen. Nyatane ning sing kakung-kakung iki mbiyen bagus-bagus saiki delokane. Mbiyen bagus ya nek nyandang wangun kae kok. Saiki nganggo batik kowe teng pleyok ra ana wong nyetelikake. Ayo engko rong jam 7 kok. Gak karepmu. Panis karepmu ra karepmu. Kok ngatur sing ngaji lho piye modele ngene iki. Ya ora mlaku kok ya ngaji diatur. Mumpun Pak panis wae. Kok modele ngono. Ana sesuk arep mangkat grimis, praise ya Pak Grimis, prendasmu. Ayo mesake sing persiapan kok ya. Ora kelingan golek dhuwit panas do diempet. Enane kok golek dhuwit kae sing becak-becak kuwi. Sekesuk mangkal ra ana wong akon, buasan jam tengah 11 awan mah ana wong akon. Apa ya arep diseneni akon kowe yakine ngono? Oke. Ora cetha jenengane. Ya sing jenenge nugraha iki sak karepe Allah niki iki golek ridane Allah, nyalangi ngamal saleh, panis dilite mangap-mangap. Iki dilit taungak iki lho. Ya Allah ming karek 3 menit. Tenan ming karek 3 menit dimpet. Tur niki nggo pelajaran. Sesuk nek ngaji Minggu Kliwon ki aja ngantek lali nggo payung. Payung aja ngantek lali payung. Payung iki multiguna. Engko panas ya kena dienggo. Ngeyup saka panas kok grimis ora sah mingset langsung digarke. Iki mula aja ngantek lali nggo payung. Penak wong lanang dinggonke nggon sing eyup-eyup. Ayo sesuk omong panitia ijolan. Wong lanang sing awake fisike pengkuh pokoke nggonke sing ra ana iyup-iyupe. Wong wedok sing awake wis ratek pengkuh apa meneh tuwa-tuwa goleke nggon sing iyup-iyup. Sesuk usul nek ra ditampa demo. Demo ndak manut. Ameng karek 3 menit kok. Innamal mukminuna angin pestine utawi wong-wong mukmin iku alladzina wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzin billahi kelawan Allah wa rasulihi lan rasule Allah. Definisi wong-wong mukmin niku wong-wong sing do iman marang Allah, iman marang rasule Allah. Niku engko prakteke angel. Ketoke lafate enting wong praktek ning lapangan seringkali kita niku ngguwang Allah. Nampa kahanan niku mengke sing mlaku logika, nek ana eleke sing disalahke penyebabe, ora sing ngekeki sebab. Ilmu rada jero iki ningen. Ilmu rada jero tenan nek jenengan iki nyata-nyata dadi wong sing mukmin apa-apa iki ming diimani. Ning angel banget nyadake. Kula niku wingi bengi ngisi pengajian dobel. Sing wingi bengi ora sing membengi. Nek membengi ming mangir tok. Wingi bengi niku ten Demangan Pleret. Dadi pasar Ngalor kae kon ana gepura ngetan kono kae. Sing sikik kono, sing keri ten Njogoripon kulon isi.
Gorimpon kulon isi lah kabeh kula klarifikasi. Ternyata Joko Rimpon iku kekahan acarane tak jaluk rondone niku tak jaluk pembukaan iki hadroh niki rada akeh. Oh berarti wengi. Nah terus kula WA, mengke kula dugiriku jam 09.00 kurang titik. Siapa? Aku lho nyikekke sing Demangan wong niku rutinan. Niki kula lekas ngaji jam 7 nggih paling jam 8 punjul seprapat. Wong ini tengah 09.00. Lekas ngaji wong niki rutinan mboten anu kok Pak mboten enten acara napa-napa. Oh nggih. Kula bar seton langsung mlayu Tambrono tekan Rekoni jam 8 punjul 3 menit. Langsung kula matur ngaji riyen nggih mengke acarane sanese disalahke mburi nggih. Jebul mandeg hadroe lagi dibuka. Acarane niku lagi dibuka. Nomor 1 pembukaan, nomor 2 sambutan takmir mushola, nomor 3 tahlil, nomor 4 lagi ngaji. Wah lah iki kacau ya. Akhirnya kula matur anu sik wae bar pembukaan ngaji riyen terus mengke tahlile bar ngaji wong kula enten sarengan. Wes ngantek kula reka ngeten niku ning akhire ya lekas kula 8:30. Kula ngaji jajal iso mbayangke 8:30 lek arep ngungkret piye. Nek lekas jam 8 mungkin jam 09.00 kurang seprapat tak ungkret ra apa-apa. Iki ora iso. Akhire jam 09.00 kula rampungi. Wah, sing rika telepon. Lah metu saka Demangan kula njikuk dalan ngalor arep metu Lor RC ngulon, metu grojokan. Ora ngidul, dadi mah mung blasak-blasak karu-karuan wis kemrungsung blasak-blasak. Akhirnya ya minta sendeke kabeh wis dadi kersane Allah arep piye meneh protes ya ora iso ming sak derma nglakoni wis manut pipite tekan kono bubar ya mulih aku ya terus ngono mbangane angel nek angel bae lho ngene iki iman marang Allah bahwa kahanan iku sing netepke Gusti Allah dek ning ati tentrem angel ternyata ngetrape ngono. Tetep isih panik, tetep isih kemrungsung, tetep isih kacau. Padahal nek nyata-nyata iman marang Allah, kejadian iku ki sing nyeting Allah, sing drama Gusti Allah, sing nyekenario Gusti Allah, kita sak derma nglakoni. Ngono kuwi angel. Mula wong mukmin sejati niku wong-wong sing do iman marang Allah. Realisasi iman ki nek nampa kahanan jajal age-age sendekno ning gone Allah. Jajal age-age serahno ning gone Allah. Nek iso dadi imane. Ning nek isih mangap-mangap gagal berarti. Angel tenan iki. Wah, iki latihan. Wis seton iki mengke dipraktekke. Panas ngeten iki wis ditakdirke Gusti Allah. Lah jenengan ya ora main imane. Pancen takdire oleh nggon panas. Mau gek isih yo ora mikir ngene iki. Jelas ra mikir. Trimo tengok sing tengah, ora mikir sing pinggir kono. Sing pinggir kae yo ming waton nemu. Wong sing selo kene tak tengok kene. Ah saiki ngunduh penake wong iyup. Sing tengah panas. Kudune iman karang Allah nekdirke nek ngaji esuk iki aku ki oleh jatah kepanasan ngono wae. Muga-muga lantaran iki engko sehat, vertigo ku ilang ngono mah karuan. Oleh angele ra ilok-ilok. Serta ta iman iki nek jenengan paham iman iki kok keten iki. Niki sik muga-muga diridani Allah, diberkahi Allah. Dirahmati Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tubalighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat.
Allahumma ghfir lana dzunubana wali walidina warhamhum kama rabbuna shighara wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Sabitna bil imani wal islam, sabitna bisalamah wa sa'ata fid dunya wal akhirah, warzuqna ilman nafi'an mubaraka wa rizqan kasiran halalan thayyiban nafi'an mubaraka yasiran rahiman nafi'an mufidan fid dunya wal akhirah. Allahumma ya Allah biwasilati wa barakati sairi umurina hadza ya Allah waqdi hawaijana yasir saira umurina sahih adsadana ya Allah ya Rahman ya Rahim inna nas'aluka husnal khotimah wa na'udzubika min su'iha ya Allah salimna min afati dunya wa azabil akhirah wangsurna istiqomatan li talabil ilmi nafi'ah wangsurna istiqomatan li ibadatika bi ikhlasiniyah inna nas'aluka husnal khotimah wa na'udzubika min su'iha Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi awal akhir dadi celengan ngamal soleh kita sedaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyaosi pengumuman mangke dalu malam Senin Legi sedaya kula undangi ngaji kitab Arba'in Nawawi ten Masjid Hudarahman Pogok jam 8 tekan jam 9. Mangke dalu lanang wedok anak putu dijak kula bungkuske rambah. Muga-muga manfaat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.